lamun qadimun la yumalu sama tanazaha angkaulin wa fi'lin wa niyatin bihi astafi minku lida'ain wa nuruhu dalilun li qalbi inda jalin wa hayrotin kawula cilik padha nelongso sandang pangan kurang kaum wanita diperkosa kaum priya padha disiksa akeh wong kerja bangsa berkanake sanapatin latonggo semomong jowo kang atur bondo sepakin karang bondo lamun qadimun la yumalu sama tanazaha angkaulin wa fi'lin wa niyatin bihi astafim minku lida'ain wa nuruhu dalilun li qalbiin madali wa hayrotin kawula cilik padha nelongso sandang pangan dikurangi kaum wanita diperkosa kaum priya padha disiksa akeh wong kerja bangsa berpanake sanapati latonggo semomong jowo kang atur bondo sepapitan marang bondo lamun qadimun la yumalu sama tanazaha angkaulin wa fi'lin wa niyatin bihi astafi min kulli da'ain wa nuruhu dalilun li qalbi tajalin wa hayrotin kawula cilik padha nelongso sandang pangan dikurangi kaum wanita diperkosa kaum priya padha disiksa akeh wong kerja bangsa berpanake sanapati latonggo semomong jowo kang atur bondo sepakitan marang bondo lamun qadimun la yumalu sama tanazaha angkaulin wa fi'lin wa niyatin bihi aslafi binku lida'ain wa nuru dalilun li qalbi dalilin wa hayrotin bidul kare opo mantuk dewa bahkan nane opo unte ayo para padha taat
arum arum burat wangi lir Banjaran Sari arum arum burat wangi lir Banjaran Sari lintang kembangke taman gedhe wulan kekala berlah berlipoyo sutya buka romo asmara dasar angin gawa wangi puspa atutut rasa arum arum burat wangi lir Banjaran Sari arum arum burat wangi lir Banjaran Sari. Janji lunga mung sedelo cari sewulan ra ono pamit mun nalika swana ning stasiun Palapan Solo jare lunga mung sedelo malah tanpa kirim parto lali opo pancen lali yen eling kok ingkal bali dada selamat jalan janji lunga mung sedelo cari sewulan ra ono pamit mun nalika swana ning stasiun Palapan Solo ya wis akhir zaman wis akhir bumine goyang akale cukir negarane goyang zaman wis
Akalin jungkir negara wis akhir zaman wis akhir dunya susah makmumi kentir imami wis akhir zaman wis akhir lagi tepetan atine kafir uripe atine kafir uripe wis akhir zaman wis akhir atine padang sing urip mungkir sing urip mungkir sing arep ceritane wayang Jawi ing Projongalengka diraja Rahwana raja arane gawe geger nyolong Sinta Hanoman cangcut tumandang ngalingka wis dadi awuh kobong gedhe jroning praja solah kridaning sang Prawarok Pindha Prabansana ayo budal jo iya so
sluku patok ing ilailo siromo menyang sulu lek ulehe payo kudu sedit lololopa wong mati ora upah yen upah meten dipecah yen urip golekno duwe Jadit lulupa wong mati ora upayan upah meten bocah yen urip golekno duit Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam tukus ruku patok ilah siromo menyang solo oleh payung kudu jadit lulupa wong mati ora upayan upah meten diputah yen urip golekno duwe Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam ruku patok ilahi siromo menyang solo oleh payung kudu jadit lulupa wong mati ora upayen upah meten diputah yen urip golekno duwe ala kepokiro sore kebun